Kalian tidak akan bisa adil. Kata siapa? Kata Al-Qur'an. Oke. Lah kok dikongkong adil oleh Rabi Loro Barang pada Kak Isar. Nah ini aku mau terangkan punan. Jadi yang tidak bisa adil dimaksud di sini adalah masalah batin, masalah cinta, masalah condong kepada siapa yang lebih dicintai. Nah ini aku sing boten saged. Tapi kalau masalah dohir harus tetap adil. Dibelanjani siji, belanjani kabeh. Kena omah siji, kena omah kabeh. Ngoten. Itu kok dijak lungo saji ya gentenan mboten napa-napa, dijak bareng nggih. Mboten napa-napa sing penting mboten congkrah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيئنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin amma ba'du hadratal muhtaramin para alim para ulama segunging para sepuh saha bini sepuh sedaya ingkang rawuh ingkang langkung-langkung dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah bi nikmatillah kula panjenengan sedaya injing niki tasih dipun paringi sehat wal afiat saged nindakake jihad pagi pengajian Ahad pagi mugi-mugi saged dados amalan kula panjenengan sedaya ingkang sholihan makbula diterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Selawat uki salam mugia tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi pemimpin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah ibnu Muhammad ibni Asma. Haddatsana Juwairiyatu an Malik ibni Anasin Anizuhri saking Imam Syihabuddin Az-Zuhri an ibni Muhayrizin an Abi Sa'id Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri ola ngendika sapa Abi Sa'id asobna merkole kita sabian ing tawanan. Jadi lek sabian iku maknane tawanan anak-anak atau wanita.
Kalau tawanan laki-laki bahasa Arabnya asro. Fakuna mongko ono sopo kita iku nakzilu azel. Kula balani malih bek menawi enten sing boten nyang nggih. Azel itu mengeluarkan kemaluan dari miliknya orang perempuan ketika maninya mau keluar. Jadi bahasa Arabnya azel. Kita berazel. Fasa'alna mongko takon sapa kita Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ana ta wa innakum lan setune ira kabeh kula taf'aluna nglakoni sira kabeh. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ha ing pertanyaan wa innakum la taf'aluna salasan kelawan kaping telu. Ma min nasmatin ora ana saking turunan anak turunan kainatin kang maujud ila yaumil kiamati kejob imat tumeka dina kiamat illa kejaba ya yose nasmah iku kainatun maujud. Tidaklah seseorang atau anak atau turunan sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada kecuali dia akan ada. Jadi Abu Sa'id Al-Khudri menceritakan dia memperoleh tawanan, yang mana tawanan ini menjadi budak. Jadi kata-katanya bisa sabian atau sabaya, bisa jariah, di budak perempuan bisa milkul yamin. Itu maknanya budak perempuan. Lalu kemudian ketika jima diazel, spermanya dikeluarkan di luar. Kemudian beliau tanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni bolehkah yang seperti itu? Rasulullah menjawab, apakah kalian melakukan itu? Maksud awakmu agawe ngono. Kata Rasulullah, kalau anak yang akan ada itu sudah ditakdirkan oleh Allah, maka dia akan tetap ada walaupun diazal. Jadi beliau mengemukakan tentang takdir Allah atau keyakinannya terhadap takdir Allah. Walaupun make KB, kalau memang ditakdirkan punya anak, tetap akan hadir anak itu. Dan anak itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sing gak duwe anak ae bingung kepingin anak. Sing gak duwe anak kadang-kadang sing duwe anak kadang-kadang malah ora seneng. Ya, tapi bagaimanapun juga itu adalah caranya kabeh orang zaman dahulu. Babul Qur'ati utami iku bab nerangake undian bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira wong wadon ida arada nalikane ngarepake sapa wong safaron ing lunga. Bab menerangkan tentang perempuan atau istri-istri diundi ketika mau diajak safar. Dados tiang jaler menawi gadah estri lebih dari satu, mbo duwe bojo loro, mbo telu, mbo papat, niku menawi kajenge lunga sing dijak iku sapa. Nah,
niku dikengken ngundi. Mergo nek karepe wong lanang ngono sing bijak ya bojo nom tok ae. Lah supaya adil kudu diundi. Ngono nabi niki sering bepergian nggih. Ya di misalnya ten Mekah lunga kaji umroh melakukan niki perjalanan niki ngono. Dadi sing jijak niku cek gak situ ae niki diperintahkan supaya diundi cek adil. Cek adil nggih. Bab mancene tiyang jaler niku lek duwe bojo lebih dari satu kudu adil. Ngoten lah nggih. Kudu adil. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Lek gak iso adil ya situ ae. Ya termasuk cara adilnya itu kalau bepergian enggak oleh sing mbok nom tok ae sing digowo. Mbok tuweke dijarno ndek omang. Enggak oleh kudu gentenan. Artine artine diundi. Ya untung lek digowo kabeh iso rukun, ya. Lunga kaji nggawa bojo loro misale ya. Bojo nom, bojo tuwa, rukun, alhamdulillah. Ya iku sing digoleki wong lanang. Rukun. Nggih. Nah, tapi den mriki disyariataken diundi. Kalau memang harus salah satu harus diundi untuk supaya lebih adil. Nggih. Haddatsana Abu Nu'aimin haddatsana Abdul Wahid ibnu Aiman qala haddatsani ibnu Abi Mulaikata anil Qasim an Aisyata saking Aisyah annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza kharaja nalikane metu sapa Kanjeng Nabi aqra amangka ngundi sapa Kanjeng Nabi bainani saihi ing dalem antarane pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Dadi Rasulullah niku menawi badhe bepergian, badhe lunga ngajak estrinipun niki diundi kranten estrinipun Kanjeng Nabi kata. Dadi sinten sing medal undiane niku sing dijak lunga nggih. Lek cara wong kepodang ngoten kira-kira ya bojo nom tok sing dijak lunga iki. Batarat. Mongko miber. Apa Al-Qur'atu undian li Aisyata kedua Aisyah wa Hafsah talan Hafsah. Ternyata yang diajak dua orang. Wa kana lan ana sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana sapa Kanjeng Nabi bilaili ana waktu wengi saro. Mongko lumaku sapa Kanjeng Nabi ma'a Aisyata sertane Aisyah. Ya tahaddasu omong-omongan sapa Kanjeng Nabi. Jadi ternyata dalam perjalanan tersebut yang diajak dua istri, Ibu Aisyah Halih Hafsah. Aisyah Halih Hafsah. Alhamdulillah pembuatan pengkerengan nggih, Bu nggih. Lah biasane nek pun dalu niki Kanjeng Nabi melampah wonten sampinge untone Siti Aisyah. Jadi berjalan beriringan kali omong-omongan kali mbok nyai Aisyah. Faqalat mongko ngendika sapa Hafsah tu Hafsah. Lah Hafsah semerap niku.
Dheweke duwe pemikiran. Ala tarkabina ana ta ora numpak sira wadon yani Aisyah alailata ing dalem wengi iki. Ba'iri ing unta ingsun wa arkabulan numpak sapa ingsun ba'iroki ing unta sira tang durina ningali sira wa ang duru lan ningali ingsun. Hei Aisyah. Malam iki ijol awakmu numpak untaku, aku numpak untamu. Nah, karena Hafsah ini semerap. Angkut nah, Siti cedai mesti untone Siti Aisyah. Kan wonten sekedup istilahnya. Jadi wanita itu di dalam sekedup. Jadi unta manut-manut dikeki kaya cara saiki ya montor lah cek mboten ketinggal. Bener sudah. Siti Aisyah nggih mawon. Oke kalau begitu. Nggih. Mungkin ya untane kan macam-macam. Mungkin cara sakniki niku sitokne Pajero, sitokne Innova. Wah. Aku kepingin ngrasakno ya apa numpak Innova. Awakmu numpak Pajeroku ya. Oh, Siti. Oke kalau begitu kata Siti AI. Mboten duwe pikiran macam-macam. Nah, sedangkan Hafsah, engko pasti Kanjeng Nabi nyedeki untane Aisyah. Padahal yang ada di unta itu adalah aku. Temen iki. Faqalat mongko ngendika sapa Aisyah bala. Nggih. Baik. Faraqibat mongko numpak sapa Aisyah. Jadilah Aisyah naik untanya Hafsah, Hafsah naik untanya Aisyah. Baca'a mongko teko sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila jamali Aisyah maring untane Aisyah. Wa alaihi lan ing atase unta Hafsatu utawi Hafsah. Basallama mongko uluk salam sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase Hafsah. Suma saronuli lumaku sapa Kanjeng Nabi hatta nazalu hingga temurun sapa kaum. Jadi betul ternyata Nabi mendekati ontana Aisyah. Di situ ada Hafsah. Beliau uluk salam. Assalamualaikum. Mungkin ambil ditutupin ini mungkin ambil Hafsah. Mungkin sama. Tidak foto suara ini. Sopo nyongkon di njerone Hafsah. Kemudian ketika turun. Waktu adat lan lungguh hu ing unta sapa Aisyah tu Aisyah bala mana zalu mongko semangsane turun sapa kaum yakni berhenti rombongan berhenti ja'alat mongko ndadekno sapa rijlaiha sapa Aisyah rijlaiha ing sikil lorone Aisyah bainal idkhiri ing dalem antarane semak-semak suket-suket. Waduh wis Kanjeng Nabi malih melampahi kali Hafsah salamu dhewe. Nah Siti Aisyah waduh nah ya apa iki ternyata ketika kakinya itu ada di semak-semak kakinya ini ku dientup kenapa? Kalau jengking tungkeng watakululan ngendika sapa Aisyah ya Rabbi duh pangeran ingsun salit matenono tuan alaya krono ingsun akroban ing kala jengking atau tunggeng au hayatan utawa ula tal dahu ngentup sapa akrob utawa hayat ni ing ingsun
Ya Allah Gusti, sampean pateni ulo niki, kulo dicokot ulo. Ambek golek perhatian niki. Jadi berarti no Kanjeng Nabi. Wala astati ulan ora bisa sapa ingsun ang aku la ing nyentang ucap sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi sayan ing suwiji-wiji. Saya enggak bisa berkata apa-apa kepada Nabi krana alae dhewe sing ngkon ijol-ijolan nuntun mang ya sapa kok gelem ae. Niku termasuk romantisme dalam keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Dadi ngoten, Pak. Nek gadah istri kata niku kudu adil. Sampai lunga niku diundi giliran nggih ngoten. Babul mar'ati utawi kiku bab nerangno wong wadon tahabu kang ngawehaken sapa mar'ah yaumaha ing dinone mar'ah min zaujiha saking bojone mar'ah lidorotiha maring marune mar'ah. Napa maru niku Bu? Nun. Napa maru? Madu niku nggih. Nggih, jenengan purun di madu Bu. Disukani madu. Oh, purun lek disukani madu nggih. Nggih. Marune. Timbang diracun nak ngur di madu Bu. Maksudnya dikasih madu Bu. Wa kaifalan kaya apa yaksimu bagi sapa wong dalika ing mengkono-mengkono yaum. Bab menerangkan tentang wanita yang memberikan hari gilirannya ya, kepada madunya. Dan bagaimana seorang laki-laki harus membagi harinya. Jadi leke bojone papat dinoan ya dino de gelir muter ngoten. Lah Kanjeng Nabi songo ae ten mriki. Ya muter ping songo. Nggih niku termasuk bagian dari keadilan ngoten lho. Lah Quran dawuh walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Kamu tidak bisa adil kepada wanita walaupun kamu ingin adil. Iki apa bertentangan kali sing niko wau kudu adil niko wau. Nah, sing kudu adil niku ing dalem masalah dohir. Ing dalem masalah dohir, blonjo, giliran, undian, dukono kelambi-kelambi kabeh. Dikekno omah kabeh niku masalah dohir. Masalah batin atau cinta niku enggak bisa. Mengkane Quran dawuh walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, dan kalian tidak akan bisa adil di antara wanita-wanita karena mesti condong kepada yang lebih dicintai. Lah bojo papat misalnya kan gak podo. Sing iki nguanut ayu pisan ya. Sing iki judes, sing iki lah mesti condong kepada sing nganut, sing ayu, sing kalau itu enggak bisa dibagi, enggak bisa rata, maksudnya enggak bisa, mesti kudu condong. Lah niku mboten napa-napa, tapi yang harus adil itu yang zahir. Kalau secara batin mesti ana condonge niku mboten napa-napa. Ora mboten saged. Cintai padha kabeh papat enggak bisa. Enggak bisa. Lalek ngono enggak usah rabi papat ae Pak, enggak usah rabi loro Pak. Ya terserah sampean. Terserah sampean. Tapi kalau sampean ingin itu harus adil.
adil. Adil bagaimana? Secara dohir harus bisa sama rata sama rasa. Artinya adil. Kayak niku wau, sing dicak lunga gak mek situ tok ae. Utawa ini membagi hari. Ono wong lanang rabi loro menenge nggih omahe bojo nom tok ae. Sing tuwek wis gak tau direh. Wonten ngoten niku, Bu. Kata nggih. Ten pundi? Ten Malang. Kepodang mboten enten. Oleh karena itu terusnya ayat iki fala tamilu ojo condong. Kulal maili sekabehane condong fatadaruha kal muallaqah. Maka kamu biarkan wanita itu seperti layangan yang pedot gantung karo-karuan. Disayang ya ora, dipegat ya ora. Repot wis niki mboten angsal nggih. Ning omahe sing bojo nom tok ae. Sing tuwek gak direken. Mboten angsal tadi. Mulai koyok yen apa? Ngene ku wae wis. Nah, oleh karena itu ten mriki disyariatkan supaya berkeadilan. Bab menerangkan wanita yang memberikan hari gilirannya kepada madunya. Dan bagaimana seseorang membagi hari giliran. Haddatsana Malik ibnu Ismail, haddatsana Zuhairun, an Hisam, an Abihi, an Aisyata, saking Aisyah, anna Sauda, sedhune mbok Nyai Sauda, binta Zam'ata, iku wahabat ngawehaken sapa Saudah yaumaha ing dinane Saudah li Aisyah maring Aisyah wa kana lan ana sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaksimu bagi sapa Nabi li Aisyah ta maring Aisyah biyaumiha kelawan dinane Aisyah wa yaumi saudata lan dinane sauda. Nah, jadi Kanjeng Nabi sak sampunipun Siti Khadijah wafat niki si mamale tiang estri asmone Sauda. Jadi Sauda niki termasuk istri Nabi yang paling sabar. Kata Isa begitu, istri Nabi yang paling sabar. Nah, beliau ini sudah usianya agak tua, pun tua. Ah, sing disima waktu niku kale Aisyah, kale Sauda, yakni sebelum hijrah, tahun ke-10 dari kenabian. Jadi 2 tahun atau 3 tahun sebelum hijrah, setelah wafatnya Khadijah. Tapi yang langsung berumah tangga dengan Nabi Sauda. Sedangkan Aisyah belum, karena Aisyah masih kecil. Nah, Aisyah berumah tangga dengan Nabi setelah hijrah 3 tahun kemudian. Jadi ketika 3 tahun ini Aisyah masuk, Sauda sudah merasa dirinya tua, mengatakan ya Rasulullah, pun dina kula kula paringaken Aisyah mawon. Jadi kula mboten sampean gilir, mboten napa-napa. Sing penting kula kepingin dadi bojo sampean dunya sampe akhirat. Ngoten to. Masyaallah, mengene diarani istri Nabi yang paling penyabar. Luar biasa niki. Jadi luar biasa. Ono sing takon maling. Ya apa carane cek diizini ngene. Ya gak ero rek.
Niki istri Nabi yang paling apa Bu? Sabar, sing paling penyabar. Jadi kedudukan di sisi Nabi adalah kedudukan yang yang mulia. Mengkani Nabi niku kan paling mulia donya akhirat. Gak apa-apa saiki tuwa meneh-meneh ndek akhirat nom maneh. Nggih napa nggih Bu? Nggih, lek ten donya napa saged nom maneh Bu? Boten saged masih di glowing ping pitu. Wis tuwek nggih, tuwek nggih Bu nggih. Nggih masih di glowing ping pitu nggih. Rambute disemir ya balik maneh sing putih. Nggih. Tetep awon. Ngene donya nggih ngeten niku Bu. Lah, tapi meneh-meneh jenengan ten akhirat balik nom maneh soalnya nggih swarga ga ono wong tuwek. Nom-nom tok umure masyaallah. Ganteng-ganteng tok ayu-ayu tok. Mboten apa-apa Kanjeng Nabi sakniki kula sing penting dadi bojo sampean. Masih ora sampean gilir mboten apa-apa. Giliran kula kula wehaken Aisyah, sing penting sampean ridho, kula saged dadi istri panjenengan ning donyane ngantos akhirate. Masyaallah, hebat ya. Hebat. Kok ana ibu-ibu kepodang iki, gak apa-apa Mas, sampean rabi maneh. Misale. Nggih. Waduh, niki hebat niki. Masyaallah. Kula ikhlas, kula ridho ambek tangane gegem ngene. Bengi-bengi nyekel gunting wis. Ayo rapi maneh. Alhamdulillah lek tiyang kepodang sae-sae nggih, Bu. Alhamdulillah. Sing penting sampean sing adil, Mas. Gak apa-apa wis. Aku meneh-meneh kepengin mlebu swarga bareng sampean. Awas lho, sing adil lho ya. Nek gak adil, seyek sampean. Niki wanita yang baik, penyabar seperti istri Nabi, Mbok Nyai Sauda. Alhamdulillah Pak, mugi-mugi wonten mantun niki nggih. Babul adli utawi iki iku nerangno adil bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira wadon. Lah niki dawuh Allah. Walan tastati ulan ora bisa sira kabeh antak dilu ing yen to adil sira kabeh bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira wong wadon. Kalian tidak akan bisa adil. Kata siapa? Kata Al-Qur'an. Okay. Lah kok dikongkong adil oleh Rabi Loro Barang padahal gak isyarat. Nah ini kuwa ukulah terengahkan punan. Jadi yang tidak bisa adil dimaksud di sini adalah masalah batin. Masalah cinta. Masalah condong kepada siapa yang lebih dicintai. Nah ini kusing buatan saged. Tapi kalau masalah dohir harus tetap adil. Dibelanjani siji, belanjani kabeh. Kena omah siji, kena omah kabeh. Ngoten. Itu kok dijak lungo saji ya gentenan mboten napa-napa. Dijak bareng nggih. Mboten napa-napa sing penting mboten congkrah. Ngoten. Ila qaulihi maring dawe Allah wasian hakima. Gini kok terusannya kan fala tamilu kullal maili fatadaruha kal mu'allaqah. Nah, maka jangan tinggalkan dia karena kamu condong kepada salah satunya sing sijine gak dire gak direken disayang gak tahu dipegat ya ora wis ora karu-karu niku sing mboten nangsal. Babun utai kiku bab nerangno idza tazawwaja nalikane rabi sapa wong albikra ing perawan ala sayyibi ing atase rondo. Haddatsana Musaddad haddatsana Bisrun haddatsana Khalidun an Abi Kilabata an Anasin radhiyallahu anhu walau syi'tu lan lamuno kersa sapa ingsun an akula ing yen to ngucap sapa ingsun kala ngendika sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walakin tetapine kala ngendika sapa rawi
yani Anas, as-sunnatu utawi sunnae iku idza tazawwaja nalikani rabi sapa wong al-bikra ing prawan aqoma mongko menengo sapa wong indaha ana sandinge bikra sab'an ing petung dina. Jadi zaman di bojo telu misale rabi maneh prawan. Masyaallah. Wis jangkep wis. Cari apa? Mendai rek. Jangkep. Lah, maka berdiamlah selama 7 hari, kemudian giliran. Wa idza tazawwaja nalikane rabi sapa wong asayiba ing rondo aqoma mongko menengo sapa wong indaha ana sandinge sayyib salasan kelawan 3 dina. Kalau menikah yang dinikah itu sudah janda, maka berdiamlah di situ selama 3 hari, terus balik giliran malih. Manten anyar ini kulo 3 dina. Nek rondo, nek perawan, petung dino. Babun idza tazawwaja nalikane rabi sapa wong asayiba ing rondo alal bikri ing atase perawan. Haddatsana Yusuf ibnu Rasid, haddatsana Abu Usamata an Sufyan, haddatsana Ayub wa Khalidun an Abi Kilabata an Anasin kolang ndika sapa Anas minas sunati iku setengah saking sunnah. Idza tazawwaja nalikane rabi sapa ar-rajulu wong lanang al-bikra ing perawan ala sayyibi ing atase rondo aqoma mongko menengo sapa wong indaha ana sandinge bikra sab'an ing 7 dina. Baleni maneh hadise nek ana wong lanang rabi perawan dia punya istri-istri yang lain, maka berdiamlah 7 hari. Wa qasamalan bagiya sapa wong, terus setelah 7 hari baru giliran nggih perawan. Dan ini kono rabi ana nyanyiane niku ya. Wong tuwa rabi perawan niku lho ya. Rawane yen bengi nangis wae. Lagune ngono biyen niku. Sapa niku? Didi Kempot lek gak salah niku. Almarhum ngono. Ya Allah. Duduke napa, Bu? Apalah ibu-ibu rek, ha? Nggih, zaman edan ngono lho rasa kula niku. Wong tuwa rabi perawan ngoten nggih. Perawan yen bengi nangis wae krana wedi. Nah, manu ini ku cucak rawa ya. Iyalah. Kula mboten semerap cucak rawa nganti saiki manuk sing ya apa mboten semerap ya. Jari wong-wong wapik larang jari wong-wong jalan. Lah terus lek ne waqa sama wa idza tazawwaja nalikane rabi sama asayiba ing rondo alal bikri ari pawan aqoma mongko menengo sapa wong indaha ana sandingi sayib salasan ing dalem 3 dina. Suma qasama nulim bagiya sapa wong dadi 3 hari. Kemudian dibagi istri-istri yang lain. Kala ngendika sapa Abu Kilabata walau syi'tu lan lamun kersa sapa ingsun lakultu mongko ngucap sapa ingsun inna Anasan setune Anas iku rafa'a marfu'aken utawa ngangkat sapa Anas hu ing hadis ilan nabiyyi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang berkata Anas, Anas menyandarkan perkataannya kepada Nabi, disebut hadis marfu',
Nggih. Dheweke mboten muni qolan nabiyyu. Nah, tapi perkataan itu perkataan nabi, disebut hadis marfu. Hadis marfu, hadis yang disandarkan kepada nabi, baik berupa perkataan, perbuatan atau takrir. Baik yang berkata itu seorang sahabat atau seorang tabi'in atau tabi'it tabi'in. Jadi hadis marfu' bisa mutasil, bisa maketuk, saged sambung. Misalnya sahabat yang ingin saged sambung, soalnya mari sahabat terus nabi. Kalau yang bicara itu ini sore sahabat, ini tabi'in, berarti maketuk, pedot, hilang situ. Kolan nabi. Jadi hadis marfu' bisa sambung, bisa putus. Wa qala lan ngendika sapa Abdur Razzaq akhbarona Sofyan an Ayub wa Khalid qala Khalidun walau situ kultu rafa'ahu ila nabiyyi lamuna kersa sapa ingsun kultu mongko ngucap sapa ingsun rafa'a marfu'aken sapa Anas hu ing hadis ila nabiyyi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babuman utawi iki ku nerangno wong tofa kang mubeng utawa ngelir. Jadi tawaf niku artine mubeng. Nah, yang dimaksud di sini adalah menggilir istri ala nisaihi ing ngatasé pira-pira wong wadone utawa garwane man fi huslin wahidin ing dalem adus wahidin kang siji. Jadi bojone papat misalnya ya, digilir kabeh sewengi. Adus e sepisan. Lah niki enten hadise. Enten hadise. Haddatsana Abdul A'la bin Hammad haddatsana Yazid bin Zurai haddatsana Sa'idun an Qatadah anna Anas ibni Malikin setuhune Anas bin Malik iku haddatsa ngabaraken sapa Anas hum ing kabeh anna Nabiyallah setuhune Nabiyallah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yatufu ngilir sapa Kanjeng Nabi ala nisaihi ing atase piro-piro garwane Kanjeng Nabi filailati ing dalem wengi alwahidati kang siji walahulan kedue Kanjeng Nabi yauma idin ing dalem dinane iku tisuniswatin songo piro-piro wadon. Jadi bojone songo niki digelir dadi mboten ngenteni meneh. Jadi mantun ten istri pertama terus wis mari istri kedua naik lagi ya. Istri ketiga sampai sembilan. Monggo lek jenengan. Memang Kanjeng Nabi niku kata Anas diberi kekuatan 30 orang laki-laki. Waduh luar biasa. Luar biasa. Nggih, Masya Allah. Nggih dijamoni, Pak. Nggih. Dijamoni. Nggih, Bu. Bapakne dijamoni. Nggih. Sing gak luyu wae. Mas mangan sing rada bergizi tetek, nggih. Masya Allah. Sate, soto, rawon. Terong jare Bu Ibu. Teter terong mawon, nggih. Nggih, cek kapok. Teter terong mawon bone. Cek mboten tambeng tiang-tiang niki nggih, nggih pun. Masya Allah, kulo niku seneng Bu terong niku. Jadi terong niku favorit kangge niku kulo. Masya Allah, tapi guling nggih seneng ngoten. Gule seneng ya.
Nggih, betul napa terong menegule mben sate terong malih ya. Bendoyo. Terong bendoyo, terong bendoyo. Cari bapak-bapak iki ajur gak kuat mancal marine wis. Nah, niki ceritane Kanjeng Nabi itu diberi kekuatan sampai 30 orang laki-laki, sehingga beliau ini kalau habis bepergian, bepergiannya lama, kan istri-istri sudah kangen. Nek ngenteni gilirane suwe songo wae, mosok sak dinongkas. Jadi beliau kalau sudah bepergian masuk ke rumah istri yang ini, kemudian sudah kangennya selesai ganti istri yang lain sampai 9. Baru kemudian giliran. Ngenteni giliran suwe sang dinongkas ya. Waduh. Babu dukhulir rajuli utawi iki iku mlebune wong lanang ala nisaihi ing ngatasé pira-pira garwane rajul fil yaumi ing dalem sedina. Haddatsana Farwah, haddatsana Ali ibnu Muzhirin an Hisamin an Abihi an Aisyata. Saking Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idzan sarafa nalikane bubaran sapa Kanjeng Nabi minal asri saking salat asar. Dakhala mongko manjing sapa Kanjeng Nabi ala nisa'i ing atase pira-pira garwane Nabi. Faya denu mongko nyedhek sapa Kanjeng Nabi min ihdahunna saking salah sijine nisa. Dadi masih mboten wayahe gilirane diparani mboten apa-apa, ngoten lho. Diparani dicak omong-omongan, tapi mungkin nginepe ndek sing pas wayahe gilirane. Maksudnya ngonten. Kula dikritik mawon ten Facebook niku lho, kan diunggah ten Facebook ngene iki. Kok sing diomongno masalah iku tok ae ngono jane. Lah jane bape pas maca iku. Bape iku pas masalah niku. Ini 175 hadis, beberapa pertemuan sampai telung ulan lho sik durung ganti bab. Nah, ini mboten napa-napa pun. Jadi boleh ke rumahnya istri-istri yang tidak pada hari gilirannya untuk omong-omongan, sekedar bercanda, bercengkrama, tapi nginepe pas tenggene istri yang punya waktu giliran. Ngoten. Wa fadakhala mongko mlebu sapa Kanjeng Nabi ala Hafsata ing atase Hafsah fahtabasa. Mongko meneng sapa Kanjeng Nabi aksara kelawan luwe akeh mimma saking barang kana kang ana sapa Kanjeng Nabi ku ya tapi sumeneng sapa Kanjeng Nabi. Beliau masuk di rumahnya Hafsah itu lebih lama, maksudnya ngoten, daripada istri-istri yang lain. Dadi nalek pinter sing wedok nggih saged luweh suwe ya. Nggih digawekno jamu. Digawekno madu ya. STMC. Omong-omongane luweh suwe. Mene nyugunane pas panas-panas, gak iso diluk wis. Suwe. Babun idza istadana nalikane amrih idin. Sopo ar-rajulu wong lanang ala nisa'ihi ing atase pira-pira garwane rajul fil yaumi idza istadana nalikane amri idin sopo ar-rajulu wong lanang sa'ahu ing pira-pira wadone wong lanang wating pira-pira garwane rajul fi an yumarido ing dalem ing yen to dirawat. Dadi bahasa Arab iku yumarado dirawat.
Nah, lek perawat bahasa Arab ini ku mamarido atau mumarido, lek wedok lek lanang mumarid perawat. Nah, lek yumarodo dirawat fi baiti ba'dihinna ing dalem omahe sebagiane wadon. Fa'adhinna mongko ngizini sapa ba'di lahu maring rajul. Jadi seorang suami kalau sakit boleh minta izin kepada istri-istrinya supaya dirawat di rumah salah satu istrinya. Aku dirawat di kene ayo. Enggak wae gilirane pindah rono wong loro. Nah. Tapi juga masih izin istri yang lain. Ini lho bagusnya Nabi. Enggak mlaku loro di kene wis. Awamu misalnya mentang-mentang boten cek tetap izin istri yang lain. Saya minta izin biar dirawat di rumah Aisyah saja. Oh nggih mboten napa-napa ya Rasulullah. Mboten. Ha haddatsana Ismail qala haddatsani Sulaiman ibnu Bilal qala Hisam ibnu Urwata ahbaroni abi an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi yasalu takon sapa kanjeng Nabi fi maradi ing dalem lorone Nabi allazimata kang wafat sapa Nabi fihi ing dalem sakit atau marot aina ana godan aina ana godan aku meneh ana ndi. Nah, pindah-pindah rumah itu beliau selalu bertanya saya besok di mana karena beliau sakit. Yuridu ngalep ngarepaken sapa kanjeng Nabi yauma Aisyah ta ing dalem dinane Aisyah beliau ingin dirawat di rumah Aisyah. Fa azina mongko ngizini lahum maring kanjeng Nabi azwa. Lahum maring kanjeng Nabi sapa azwa juhu pira-pira garwane kanjeng Nabi. Oh nggih kanjeng Nabi, monggo jenengan kendel mawon ten griyane Aisyah. Pun pindah-pindah jenengan sakit cek nih saras riyen. Masya Allah. Jadi semua istrinya mempunyai pengertian. Lainnya gak ada pengertian lah rebutan. Enggan kuai. Ijen kini aywis. Bahasing loro kak jitu waras. Bon. Yakunu ono sopo kanjeng Nabi hai susya'a ing dalem sekirane kerso sopo kanjeng Nabi. Jadi istri-istri beliau merelakan di mana beliau berada atau ingin dirawat. Fakana mongkono sopo kanjeng Nabi kufi baiti Aisyah ta ing dalem griyone Aisyah. Hatta mata henggo wafat sopo kanjeng Nabi indaha ono sandingi Aisyah. Sehingga beliau wafat di samping Aisyah. Qalat ngendika sapa Aisyah? Famata mongko wafat sapa Nabi. Fil yaumi ing dalem dina alladzi kana kang ana sapa kanjeng Nabi iku ya durumu beng sapa kanjeng Nabi alayya ing dalem ingsun fihi ing dalem yaum. Fi baiti ing dalem oma ingsun. Faqa badha mongko gegem. Hu ing Nabi sapa Allah Allah wa inna ra'sahu lan setuhune sirahe Nabi iku la baina nahri yakti ing dalem antarane gulu ingsun wa sahri lan dodo ingsun. Jadi waktu beliau wafat dirangkul kali Siti Aisyah. Jadi beliau wafat ada di pangkuanku, kata Aisyah. Masya Allah. Jadi karena cintanya kepada Aisyah, wafat di samping Aisyah. Jadi Aisyah termasuk istri yang paling dicintai oleh Nabi. Beliau wafat di samping Aisyah. Di pangkuan Aisyah. Kata Aisyah, baina nahri wa sahri. Di antara jadi nahatnya asfala rokbah dan dirangkul nong dodoning sahri artinya dada
wa khalatalan nyampur apa rikuhu idune nabi riki ing idu ingsun. Di waktu beliau mau wafat itu beliau minta siwak. Minta siwak. Nah, ini kayu arak panjang namanya. Minta siwak. Nah, siwak ini niki saged ndadekno gampange medale roh. Nggih. Dadi ndadekaken husnul khotimah. Ketika minta siwak, dilungi siwak kali sahabat, ya, mboten langsung dikeaken karena siwak ngeten iki atos. Kali Siti Aisyah dikletus riyen. Ati tingeten aku. Dicokoti sing pinggire niki kersane koyok sikat, kersane gembuk mboten atos ngeten. Dadi ang kena idune terus dilungaken Kanjeng Nabi kali Kanjeng Nabi digawe siwakan. Terus beliau wafat. Makanya di sini dituliskan oleh Aisyah wa kholato rikuhu riki dan bercampur ludahnya Nabi dengan ludahku. Jadi kenek mari kenek idune, kenek ludahnya air ludahnya Aisyah kemudian dipakai siwakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Jadi ketika dicabut, yang dicabut niku rasanya sakit. Rasanya sakit seperti ini malaikat katanya. Ini pun kula alon-alon Nabi. Pun kula paling alon paling halus. Waduh paling halus koyok ngene. Nah ya boleh umat boleh ngono ngene ae. Sakil alayya wa khaffif ummati. Sakil alayya wa iskekna aku kabeh ae. Umatku entengno ngono. Masyaallah. Abotno nang aku dadi umatku entengno. Iki dongane Kanjeng Nabi. Dadi umat-umat niki lek pecah wis enteng gak lara polahe dongane Kanjeng Nabi. Wis ditanggung Kanjeng Nabi. Abote nang aku ae wis lho masyaallah koyo ngoten, Mas. Entengi nang umatku saking sayange ten ten umat. Cek mboten ngrasakaken nemen-nemen lorone pati. Ya Allah, muga-muga kula sampean sedaya husnul khotimah. Gandeng kalian bulan ingkang kajenge dugi yakni bulan Ramadan. Dungane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana. Nggih. Ya Allah, panjenengan paringi barokah ing dalam bulan Rejab, bulan Sya'ban lan nyampe malih bulan Ramadan. Muga-muga kula sampeyan paringi sehat sedaya. Nggih, kuat ibadah, sregep ibadah, rezeki barokah sing kathah. Nggih, sing kathah Bu ya. Nggih. Malih dawe Mbah Maimun Zubair. Nek April niki saged duwe-duwe, yakni nyekel duwe, insyaallah engko rezekine setahun niki akeh. Amin ya rabbal alamin. Ku ono, kula iki ket tumen niki ya. Nggih. April dawe Mbah Mun niki. Cung ditenono cung. Nah. Lek April iku awakmu duwe rezeki, iso nyekel duwe. Insyaallah setahun duwemu akeh. Amin ya rabbal. Nek April iki fakir, alamat cung. Bulane bapak-bapak, April niki kesake kudu ana duweke. Mumpun dikosongno, Bu nggih. Nah, kesake sampean dompete kudu ana duweke. Cekne ditambahi rezekine jare wong Jakarta. Kesake ana duweke, apa ngono? Cek celuk-celuk kancane. Cek celuk-celuk kancane. Nek alasane Mbah Maimun, Nabi ku dilairno bulan April, ngoten lho. Nek bulan Hijriah kan Rabiul Awal, tapi bulan Masehi ini bulan April.
Nah, beliau mengatakan iki kan dalile lho, tapi kena kok titeni. Dadi wong iku lek bulan April iki rezekine alhamdulillah duwe-duwe dompete ana isine insyaallah engko rezekine setahun tambah kata. Nggih, Bu. Lah ya apa carane? Nggih ambek sing sregep sedekah. Nggih. Kula sampean kepingin kei paring pangeran rezekine kata sampean kudu paring ya, kudu paring. Ngoten. Insyaallah ditambahi rezekine kali Gusti Allah. Muga-muga sehat kabeh. Ya muga-muga kuwabeh niki diparingi rezeki sing kathah barokah. Saged ibadah khusyuk sing enak lezat ing dalem bulan Ramadan. Amin ya rabbal. Panjang umur ketemu Ramadan malih, Ramadan malih, Ramadan malih. Wong sing paling apik sing dawa umure bagus kelakuane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad Walhamdulillahirrabbilalamin Allahumma bi nurika ihtadaina Wa bi fadlika ijtaghnaina Bika asbahna wa amsayna Dunubana baina yadayka Ya Hanan, Ya Manan, nas'aluka min fadlikal aman al-aman min zawalil iman al-afwa amma madawakan. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana. Allahumma rzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاءته لكل هول من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى أزيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته